terus ganong. Apa tuh? Ewang ana keluarga kene ngerti watu. Ayo batangnya. Lah kok ya trak krikile oke. Sebagai seniman iki kudu totalitas dalam berbudaya. Nek watu barang watu. Totalitas gene ngelingo. Napa? Ganongan ku ora duwe jejeg BPJS. Lambemu ngrawuti kan. BPJS. Lah yo kok BPJS. Kalau bunga ya. Nek apa? Kok kayak wedi. Apa Pak? Totalitas. Keponten. Ayo maju. Dek. Waling yo. Kapok kowe. Yo pongi angel yo. Lah kok suarane ngebas ngene to, Nggih? Kodame metu lho. Mas, tak digawe contoh ya. Piye? Contoh. Iya. Kidune aku sing ngene ngono lho, Mas. Iki kok contoh. Kowe iki contoh kok rono lah kowe iki kakang aku lho Mbak Lurah Nailan. Iki kowe mbok aja sembrono. Ya Allah, Mbak sepuntene iki ya Allah Jan. Kowe iki nek panggo aja Mbak Lurah. Sapa? Kang Nong lho. Bola kuwi. Rene kok kuwi jeblas kowe kok. Lah kowe moroh nek Mbak Lurah ge tumbang. Malah apa? Lha kowe bakal Kok kae iki kancaku lho. kanca apa? 30-an, Mas. Kok kuwi jeblas ta bocah iki? Iki ngisi martabat. Derajat martabat Mbak Lurah yo hancur no kowe iki hancur. Kok dile-dilene kae iki yo langganan yo kancaku. Kanca apa? Yo 30-an ku malah langganan ku ning alun-alun. Nek alun-alun apa? Apa? Kowe iki tenan apa piye kowe iki? Ning alun-alun to. Ditendasmu. Kok iso? Lha kok lesu muae. Lah wong wayah wektu siam dek wingi daruse karo aku ning ngono. Masa? Ning gontor ngono lho. Bentar. Karo aku wong loro. Ngapusi, aku wong gonter iki. Sumpah, Pak. Wong-wong bodho darus aku 30-an. Abine elek. Coba ngono to, Mas. Mbak Lurah gian Mbak Lurah. Wah, Mbak Endah wis tanggap riyo jenengan dereng iki ripun iki. Kok dereng basmu? Ngelapane. Saking iki lagi tanggap, Mas. Lagi tanggap lho. Lah kowe aku tak tanggap Mbak Lurah. Kowe tanggap? Tahu tapi nyenyang terus. Entek-entek jeblas ae iki kok iso. Matur suwun Mbak Lurah sampun kersa rawuh, Bapak Polisi, Bapak TNI kali tokoh-tokoh masyarakat pun kersa rawuh wonten acaranipun Mbak Endang sekeluarga. Ning acarane menika Laila Sunat menika. Elah sudah tumpucet iki. Laila ki wedok. Lah nek mburi Ora kena disunat. Jenenge sunat ki wong lanang. Wong nek nanggep Mari kita maju ngebelo aja kok kaplek. Juara petik ora biasa, Mas. ngebelo nek arep maju ki kok. Oh, tidak sih. Ya wis dibel dhisik. Baleni ya. Iya, enggak. Jenenge wong wedok ki ora kena disunat. Terus. Sunat ki wong lanang. Lah iya. Ngebel ya ora ngono kuwi. Lah sing piye to? Lah ngebel kok ngene iki tumon. Lah kulinone ngono, Mas. Iki anake sapa? ora. Iki cara anake ndase botak iki ane Udin. Ane Udin. Kok karepmu dhewe ae iki kok. Aku rekan ini garo tak kira ya Laila Sunat kuwi. Ora kok Laila sunat. Lah sapa sunat? Iki ki reokan iki niki ora umum nggih. Ora umum apa. Bapakane ake gede dasku mentol. Ake gede nyali nih. Mas. Jenenge Pak sapa? Laitun. Pak sapa? Pak Laila. Kowe ora ero to? Ya masa lho. Kowe ki ora ero. Ora ro. Aku ki nek kene wis suwi lho nggih. Ngapa? Lah, calon papae Laila ki sapa? Matamu. Bojo. Hah? Di bojo. Dek, Ning arek bedone buke gisule siji, lek anake gisule loro. loro. Bae gisule 5. Woi, mbakmu dhewe kuwi kok kowe ki Merongos. pundi ingkang dikitan pundi, Mbak? Disunat pundi? Oh, niki dole niki ta. Oh, sini.
Jangan. Ganteng cilik aku yang ini putih resik ini dia. Putih opo. Hei, anak udun. Ayo cilikane pongke. Persis nggih. Ya saya benah kuwi to kok. Benah dole niki kok. Dole niki kelas pinten? Kelas 5 wis wani sunat nggih ya. Allah. Bocah atik pintere kaya ngene. Besok nek gedhe dole pengen dadi apa? Iki sapa to kok? Lah kok padakne nggonmu? Ya paling ngendak ning kene kena dingge contoh ki menika. Bapak-bapak ingkang lenggah wonten kursi menika. Enek Mbak Lurah. Pengen dadi apa? Lurah ya enek. Lurah kuwi wis genah. Chef. Hah? Chef. Dadi chef. Dadi chef. Disimpan. Lah wong potonganmu kaya entong karon. Tukang masak lho. Tukang masak. Kuwi koncone jual. Kuwi ya ora sepele kuwi gajine ya miliatan lho chef kuwi. Sing penting apa ki nek dadi chef. Iki kena dingge pengiling-iling kowe. Aworamu aja karo Mas Bambang, aja karo Aldi, aja karo Cacah iki. Mesti weng kok masak garangan. Hei, karo nyambik. Ya trambel. Nggih mugi-mugi kagem Dek sinten iki? Dek Alif dados putra ingkang saleh. Migunani tumraping bangsa negara lan agama, terus berbakti kepada kedua orang tua. Iso mikul mendem jeru derajate wong tua ya Le ya. Pinter ae ya. Kowe iso muni. Pinter. Jenenge sapa? Alfi. Alif. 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 Kalau sithik. Alif. A I L I F. Ya. Amanah apapun yang diberikan orang tuamu, semoga kamu besok bisa membahagiakan orang tua. Besok iso apik lagi. L apa iki? Pocat. Ali 5 waktu aja sampai mbok lalek nih. Masuk sak sibuk-sibuke sampean besok kerja, tetep sholat mergo wong tuwa sampean. Sampai saurunge lahir wong tuwa tetep dongane sampean sing apik. Wong ning kene ya wis genah-genah. Iki ibarat omah ki dipanggu masjid. Ya kan nyatane ya nek masjid. Lah yo. Engko seket wae. Ya apa to kok 50 iki? Terus apa? Insya Allah besok sampean iso nyeneni wong tua, sampean besok iso bakal bahagia ning dunia dan akhirat. Amin, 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 amin ya Allah. Pikiranmu dhewe. Iki bisa temu. Artinya jangan tembung saka pikiran. Pikirane jenenge anake kadang duwe wani karo wong tuwek. Ketika ade kerja mulai wong tuwek gak pas tetep bisa dari wong tuwek. Lek iso pikiran iki unggah dutne Positif terus. rungono. 50. Iki kok rono nek kok. Kok sekat. Sing penting dole apa ki sekolah pinter. Dole iso ganang ora? Saged ganang sing ukur-ukur ya. Lah ben masyarakat mriki ya rono. Nek dole iki iso ganang, lah mamah iki lho nanggap niki ya akeh. Wis garing. Garing ora lek ndek begagah iki. Garing. Oh wis. Kaya ngene to. Aja kok tutuki malam. Helme benjut. Ganang sik diwarai Mas Pungge ya. Aja ngono kuwi. Lah lho. Kok mboten ki nanggapne riok ki larang. Larang. Iki terop iki ya sik dicicil. Bang Lurah mang ngenteni kuwi to, Pak. Apa? Ojo kita balura, Ojo kita balura. Nyapa? Paham aku. Nyapa to? Karo aku plek. Ngene ta karo kowe. Nah, plek. Mbak Lurah kuwi Plek suwi. Hah? kuwi maksudnya plek iki kon sapa? Ora kenal apa-apa sih. Lah, iki kok Ngomong kaya ngono. Ya dijogetne. Ya diwadah, ya ngono lho. Ayo to, Dek Alif. Spesial perform.
Iya, Drek. Dorong. Sing. Wong dirungokne tenanan kok iso. Lah langsung dorong. Ya tinggal apa ki angkatan saka besot gek ndodok ngono. Oh, wong diangkat. Maksud iki tinggi angkatan musik iki lho nggih. Oh, kendare diangkat. Bocah iki kok angel to. Kuwi poclok iki. Maksudnya ngene lho. Dadi iki lak wis meneng to. Meneng. Maksudnya ben muni kuwi lho. Lah nek muni lambemu muni yo. Kok angel to bocah iki? Angel yo ben. Meneng aja jajal tak kencengane. Ning ning nonong. Oh iki kok dijak omongan kok angel. Sing sunat barang iki angel apa? Viral apik sik perawan. Masuk, tekonono. Sapa muni masak iki sapa? Entah. Tak warai itu. Takut gendit. Bocah iki angel. Pok. Contoh nono lho kok bocah lugune kaya ngene rene. Tak dene lho. Ketoke lahire bocah iki nek son. Contoh nono. Kowe iki ngono aku. Iki edan lho. Iki basa iki ya iki lho kok Sepane ya. Ora sangu wae. diwarai tenanan. Didelak lho ya. Tangane, Dur. Udah gede to. Nah, udah melaku. Cah, bisa kok ya. Ya, Cah. Kecelakaan. Kowe iki yo ngejak kocak ae. Enek laka lantas aku ora roh. Antara sumber kencana karo mirah. Lah wong iki tole sik cilik ade kok warai ngono kuwi. Vitamine kuwi ya. Kudune ben kenceng ki piye to? Nah, kenceng drosore kenceng. Ya maksudnya didono contoh ana contoh lho ben wong Oke. penanggung jawab kok. Ale. Cah kok. Ora tau jawab.
biru palsu. Ora ngono kuwi didelok. Jawa apa ora? Wong lanang ki tanggung jawabe gedhe. Enek wong wedok kesel ya siap tanggung jawab. Lah nek wis ngode ae. Lah kok ngode nyapa? Lili terus aku. Mbake. Lah wong ya bocah sakmene iki wis Jawa-jawane to ora lilo to mbake iki di pangku garangan ya le ya. Ya bener ambel ngomong cocok kuwi. Wis. Lho. Oke, Ya aku kentang AA. Ya Mas. Mas. nyapet kayak wong wedok ayu malah. Ora bela. Iki. Aku ora Mbak Endang ora. Mbak Endang. Iya. Papa kentong. Hei, ini malah. Mbak Endang panceng ayu tenan. Ayo tenang. Hei, Endang. Ora, enek kata-kata. Mbak Endang pancen ayu tenan. Piyantune cantik. Oh, nyenengake di dalam hati. Iki aku malah gila lah ngono kok weng. Hei, aku wedi malah. Enak lagi lho, Pak. Malah wedi aku kok. Mbak Endang pancen ayu tenan. Piyantune cantik. Oh, nyenengake di dalam hati. Oh. Nyenengake di dalam hati. Oh. Nyenengake di dalam hati. Oh. Nyenengake di Ora sido dalam nyenengake. Ora senenge waktu majune. Oh. Lho kono nggo oh. Apa tumen? Kok arep jatil. Metune karo mawa banteng. Lah wong jatil kawak ki yo ngono kuwi kok nggih agresif. Jatil kawak ki suwi ora metu pisan ya agresif ngono kuwi. Ora ngono, asli ngumpet-ngumpet. Dek Endang. Iya. Prawan apa sutok Joko kuwi? Joko. Aja nesu ngono kuwi to. Iya yo amit. Iki apa to kok? Lho kok momo. Wes iki lho sing. Iya. Aku to. Lho ora apa-apa tak pratenane. Ini. Taidoni malah. Digandeng Mas. Adewe walaupun apa gini-gini
Beda profesi, aku gandongan kowe jadil. Kudu iso mesra ya, Dik ya. Kok iso? Menika asline jadil kok jam truk. MMA. Gak aku ngono kuwi. Anakmu mi ono. Iya ya, amit. Disun tong, disun tong. Ora wong ning kene yo gagal tok. Ya sing lentik cantik ngono to. Iya. Iki kok ora penting. Iya to. Iki kene ae kok. Kok rono ki. Ora apa-apa, klatenane. Ya Bu ya. Ah, ya ngene-ngene Rita. Ganongan ganteng oleh Jadil Joko ya ora apa-apa. Amin. Joko bilang, aku ki rondo lho, Mas. Rondo apa kok rondo kaya ngene? Heh. Tahu ta kowe? Heh. Tahu kowe? Elele ngene iki. Aku ki mantane Pak Lurah. Irono neh ya. Pak Lurah ki kok gregetne 30-an ya karo banci. Mantan ya karo banci. Ya kekel aku rasane. Ora ro Mas. Nyapa? Anakku wis 6. Karo Mbak Lurah, anakmu kuwi. Anakku wis 6 Mas. Kuwi ya bocah kabeh. Bocah kabeh. Kuwi ya duwe jeneng. Duwe jeneng Mas. Anakmu kuwi ki loro 6 kuwi. Loro kuwi 6 Mas. Aku kok ora roh ngono kok ya ora kabar-kabar. Jenenge ki padha Mas. Ben ora bingung aku. Oh, ngono kuwi. Mun terus anake akeh, emang iso batas siji tok iso. Nomor 1. GPI. Siji nomor 1 ki GPI. Kuwi kelahiran nomor tahun pira kuwi? Kuwi 95 Mas. 95 GPI. Nomor 2 RPI. Nomor 2 ya RPI. Oh, apik anake apik lha iki Arab lho iki. Arab kabeh. 3 LPI Mas. LPI. Iki nek sing ketelu ki saka Prancis kira-kira ya. Ora Mas. Apa? Arab. Nomor 4 PI. PI. Hati ya. 5 MOPI. Nomor 1 GPI. Nomor 2 RPI. Nomor 3 LPI. Nomor 4 PI. Nomor 5 MOPI. Nomor 6 ki sing angel Mas. Aku wegah nyebutne Pak Edi yang gregetne. Masa jenengan 6 PI ya Mas. Lelet kita Mas. Lah terus jenenge ya kuwi lho Mas. Sesuk nek anakmu sing nomor 6 iki dekno wong patene nang tumu. Aku gawe iki kok padahal ora iki menggeon Mas. Tumuan iki. Tapi Iya Mas. aku seneng deh, Tung. Dalam berbudaya, Ya bener. Mbak Laila iki ya seniman, ibu ya cinta budaya, Support. tapi aku seneng karo Mbak Lurah, Bapak Polisi, Bapak Tentara. Nggih. Tidak pernah membeda-bedakan, tetap bersatu, Tetap bersatu. duduk sama rendah, Berdiri sama tinggi. Tepuk tangan buat Bapak Polisi sama Mbak Lurah. Bapak TNI, matur suwun sampun kersa. Tapi Pak Polisi, Pak Tentara, kula gak jadi, aku jadi. Kowe kuwi. Masa aku dipandang sebelah mata dalam seniman iki kadang pandangannya elek kok. Elek ning endi nggon apa ki jenenge seniman reok ki jarene tukang mendem. Tukang mendem. Kuwi elek lho. Tapi nyapa? Adikku luar biasa tak sekolah dhuwur, saiki ya dadi apik. Saiki tiange teng polsek Bala, Pak. Nyapa? Bos. Padahal kowe iki tukang ganong lho. Lah kok iso adikmu teko polisi kuwi? Teko ngendi Balong polsek Balong. Kuwi cara pangkate ya padha karo Gorinong Gruwis ki ya kowe kuwi kok. Aku pegel aku ngono kuwi. Ya paling endak niki nuwun sewu mboten omong kosong. Aku iki senajan cilik dhewe, demben ya melu urun pendidikane kakang aku. Oh iya. Menika alhamdulillah mbon dilantik AL angkatan laut. Ora gion tenan. Alhamdulillah pengestune sedaya mawon. Mas kula sampun diangkat wonten AL angkatan laut Bapak nggih. Kowe jane kerja jane.
Ya esuk teko sore ngono kae, balik. Kowe kuli. Kuli matamu kuwi. Wong angkatan laut kok kuli iki kok. Lah sore iso angkat-angkat sore laut kowe kuli. Sejek kuwi. Lah terus Golek kerang ae lho. Kuli nang jeblas. tapi luar biasa itu wong jenis cinta budaya gelem sedekah nyenengi tangga-tangga muga-muga keluarga sapa Laila Tanjung Mbak Endang muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah amin gemari paloji amin rezeki lancar malah madhep rono jangkrik kan ra ngomong duh dang iki dadi lungane lho Dang ya Allah Mbak Endang bakul soto gedang. soto gedang iki kok iso dajae tamune arep mantuk kuwi saka adoh tamune alhamdulillah Iki wis tenan ngambungi dinten aku ya gelem lho esuk iso Mbak Lurah nyapa kancaku suwi. Aku karo Mbak Lurah Nailan iki kenal suwi. Biyen ade tanggapan 8 kok diceluk. iya Saiki tanggane treokan dia ditunggoni Iki lho jenenge Mbak Lurah tidak pernah membeda-bedakan desa, tapi tetap bersatu untuk bersama berbudaya. tepuk tangan kagem Mbak Lurah wah meriah Aja nyeket nambah 100 gitu ya. iki apa to iki sungkem dhisik kono kok iso duwe ta iki potongane kaya iringan kaya kambil Aku mau sebagai simat, kok mikir duit. ya terus apa terus kok golek ini iki Tapi lagi paksa ya orang. masih maksa yo ora enak lho padahal Kekel. Malah kekel. Besok man. Wah, ganteng banget. iya ta Bang kowe ora TV Enek entuk kok rokok Surya tok. nggih Mas ora enak Ora iki Mas. Bela oh nggih nggon ku ora enak lah Bela pinter to nggih biyen SMA Pinter. pinter Pinter. matematika pinter Pinter. bahasa Inggris Bahasa Inggris pinter. Om? bahasa Indonesia Pinter. tak bedai ya Oke. suaranya pitik piye nggih Durung ngono tok iso. suaranya pitik suaranya wedhus nah nek suaranya sapi piye nggih Mo. mau ndi kene jaremu mau Lah iya. nih Kok goblok ya. mater suwe Sik tak tekoni ne. apa Bapak duwe sapi to. duwe Kayak suarane bunyi muni be. mau Lah ya. Bong nggih Nyapa? tenang lah Iya, Mas. suaranya pitik piye suaranya wedhus piye bek sapi Bisu sapi. Masuk. sapi bisu rene Masuk. Bisu. ora bisu lagi nek kowe dikon milih Apa? pilih dijupuk nyawamu apa duitmu Lah lek duwe tak tekne kok. Sik aku tak tekok. Tak tekok. aku bisu pinten Ora. Amin. piye Hei. piye Kalau mana dulu lha piye to Mbak Lurah pesen aku. Aku lek sing nyekel banji. Bayar aku. terus ning kene rampok tok jambret tok Oh, jambret tok. wong Wong lanang ya, wong Mas, ya. wedok ki ora oleh nyekel duit gede-gede Hei, jambret tok kowe bocah cilik gak oleh nyekel duit. oh iya ya Pak Sing tuwek. kok ora buta duit bang aku 50 ya situ malah jambret dhewe iki jam iki samuh iki Wis. Ojo biar wis. Aku seneng ora kali iki dino seneng tenan. saya Hei. Hei. 50.000 ya artine lho. apa 5 karo 0. apa 5 aja sampai lali sholat 5. 5 5 waktu. kosong Kosong koi koko dalam berbudaya
Oh, aja lali karo wong tuwek. Heeh. Tekan wong jabret nek. Wong wedok ora oleh nyekel duit. Nek kene jambret tok. Lah nek wong lanang yo ora nyekel duit kok iki main jarene. Iki ngono kok balur apa sengaku. Ora sida 30-an duit 20. Yo. Iki matur sembanuan nggih Mbak Lurah. Mugi-mugi Mbak Lurah rezekine kathah, panjang umur, sehat selalu. Mbak Endang ra isin Mbak Lurah 50 lho, Mbak. Ya apa to kok ya sik rono neh iki. Iki yo to. Lek iki terop iki sewane yo akeh, nanggap dhewe yo akeh. Terus ombeni jare arep ngecor iki. Ngecor apa? Dhewe aku yo tukang cor-coran aku. Tapi aku Mbak Endang pesen aku bojone. Nyapa? Enek bahan sisi dipesen digawe tumbal ngecor iki. Mas, aku yang nang terima ngecor, Mas. Aku yang dene mateni mau tak pateni gelem ora? Wis ora ade guyon. Iya, Mas. Tapi saiki dhewe ndongakne keluarga kene piye sing apik kanggo. Kok dongakne ya urip dhewe ketar dongakne wong ae. Lah ora bongko mbok wis lho. Mbok bongko Kok aja ngono to? enek arep inamal akmalu dunia. Asik. Apa Mas arep Wong lek niate apik bakal balesane yo apik. Tapi yang nek ora dhewe ya rapi. Iki banci kucluk. Wis ya Mas. Sampun iki ya wektale saya wengi